Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neng guru ini kudu kreat, neng guru mah ngisis ayo ndelama ben padha sehat kabeh. Lur. Ndelama lur. Ayo padha ndelama ben saulan krasa penak terusno. Rangulan krasa penak terusno. Ayo ndelama. Enak gitu. Tapi ini sawah akhir ini yo nganggo sandal sepeda delok. Engko teko sawah ya dicopot. Sampai enak delama iki. Ora ana ceritane wong delama ora enak iki ra. Gubuk derita. Nyisis ndelama rokok-rokokan. Lang bar ceramah rane entek ngono ngelak giyaring goranku. Karo mripate giyaring rasane. Gubuk kreot. Biyen yo olah nggawe. Lah. Andeng kelaras-kelaras niki serapok. Los. Njaluk diceritani apa neh? Njaluk diceritani apa neh kowe? Mumpung inspirasine ketoke ape metu kabeh. Tapi nek ora dikunci, ngono sampe brol wis bahaya. Ngene biyanter lho. Angene kok kulon iki ora patene udan gedhe. Iki wis pirang dina ora ana udan, wis pirang-pirang dina ora udan. Ana pisan terus awan kae wis. Paling banyune ya wis satu ora tau tak delok sama. Tak inget kok kaduan ngono setok. Jebrot arang-arang. Lah ngene wong-wong wis padha ditunggoni mprete. Lah kono personele akeh. Sing lanang sing wedok sak mboke wong telu. Lah aku ora ndek personel ijen tak tunggoni karo ngontenane wae ayo, Bro. Karo ngingeti srengenge ape mendelep nang jero bumi. Ana sing viral neh. Ana wong sing pengen takone. Cak Sin, bumi iki jan-jane iki bunder apa datar? Perlu dijawab ora? Engko nek dijawab ki padha karo ngentahi penemune ilmuwan kuwi sing wis tertulis sing wis tercatat. Bila ditakoki dijawab ora. Engko nek dijawab wis rusak tatanan. Kadang wong takoki kan jajal. Sekedar jajal. Nah, tapi sing ditakoki kudune kan ya duwe firasat seperti kebatinan.
Ya piye antarane sing takok karo sing ditakoki karo sing nemokno ki mang. Sing nemokno bumi jare bulat kan saling menjaga satu sama lain. Nengai lah. Langsung ala kowe iki wis tau mangan pelem urung tau ya wis. Rasa takok dijelasno ora ngarep paham kok. Ya mangan pelem sik kan ngono. Nek pengen ngerti. Ya padha karo ki mung bumi bunder padha datar. Lah nek kowe takon ngono ya mlaku sik saadu-adum ngono. Ya. Engko upama kowe wis petok ya kanggo awakmu dhewe aja mbok critakno nang wong liya-liya ora iso diceritakno. Wong saiki kan perlu bukti ya. Tapi kadang enek takok neh wis iso kandha tapi ditakoki buktine ndi ya ora iso ndudono ya kok. Isite ya semeng kocah mung jare kandha. Nang kabeh di gawe ngono ki ben ana cerita. Donya ki isine ben ana cerita. Kena tinggu cerita, kena tinggu konten, ana sing pro dan kontra, ya ana sing dadi penengah. Dadi telu ki kudu nek iso seimbang. Lah piye, engko mbok kon padha karo penemu kabeh ya ora iso. Gak iso. Kon padha karo penemuku kabeh ya ora iso. Ya mang langsung jawab ae. Kowe wis tau mangan gedang borong. Lah nek kowe urung tau mangan gedang kok takok, ya mangan gedang kono kan. Kuwi jawaban yang simpel. Iya toh, cerdas. Padak ki sapa plaktorku. Tunggu ning kene penak. Iki Van Belle tak kei gerigi lho. Van Belle tak kei gerigi. Pomo tinggo munggah-munggah, tinggo nggaru. Udan-udan panggah jalan. Ora mblurut. Tak sepilno gerigi. Ora mung kondom tok sing gerigi. Van Belle traktor ya gerigi. Ya. Ki sing alusan, ki sing gerigi. Itu ora gerigi. Sing alusan siji, gerigi siji. Engko nek dikaya alusan kabeh niki. Udan sithik kena banyu sithik ora gelem mlaku. Lah nek dikai iki kabeh ora gelem mandek lho. Ora gelem mandek plak tolong jalan ae. Akhirnya terus ya kurang seimbang. Iki penake tinggo nggaru. Nggo medan-medan berat, nggo tanjakan, nggo sing iki penak. Dunia pertelaktoran. Iki garune tak pasang papan. Dadi pasang papan enteng redoan. Dia rong tak resik, rong tak apa-apa nos. Dari kos sawah langsung parkir nang kene ya rong tak panasin neh. Ngapain manasin kok nek mlebeki wong. Jam berapa? Stok wae lur. Suwanen. Dadah sawah pemandangannya apik jenenge sawah peteng wah padang kejane aku ora pengen kelambenan pengen blujat karena menikmati silir-silire angin iki lho walah nang awak iki rumah aku nikmat mana yang kau dustakan. Terus intinya bersyukur.
alam itu, biarkan alam bekerja dengan sendirinya. Mereka wong dhuwur ketawa sing jaga sing lanang apa sing wedok wis otok. Ketawa sing lanang ketawa nggawa motor. Otok. Spen. Aku tak terima ngene ae, rasa tak tunggoni. Delok kok kadoan ngene wis. Sing sebelah kono. Ya dingok ngene wis. Ya wis ngene ae. Dulur, begitu saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.